لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة لا إله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa taraham ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh ingkang sangat kawula mulyakaken, kawula taati, para bapak, para jamaah, para ibu sedaya ingkang sangat kawula hormati. Alhamdulillah. Dalu punika kita sedaya patut bersyukur bahwa kita dipun takdir kalih Allah, dipun entengaken kalih Allah, kita sedaya rawuh wonten mriki majelis, wonten mriki panggenan niki bukan sesuatu ingkang biasa. Nggih. Saged rawuh wonten masjid niku merupakan satu keistimewaan. Saged dipun entengaken kalih Allah rawuh wonten panggenan ingkang mulya niku merupakan satu keistimewaan. Betapa banyak tiang ingkang dipun paringi sehat tapi ora kuat mlaku nang masjid. Betapa banyak tiang ingkang dipun paringi mripat sing waras tapi gak iso maca Al-Qur'an. Betapa banyak orang ingkang dipun paringi telinga ingkang normal tapi gak krungu pengajian. Nggih. Maka dari itu niki merupakan satu keistimewaan saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ditambah malih bahwa ketika kita saged rawuh wonten mriki majelis, ditambah malih saged nderek berjamaah, ditambah malih kita niki saged meninggalkan perkara-perkara maksiat, niki nggih merupakan lek cara wong, cara Kanjeng Nabi, cara sahabat niki jenenge riyaya. Lho. Riyaya niku mboten namung Idul Fitri, Idul Adha. Sayyidina Ali niku nate dipun tangkleti. Sayyidina Ali kapan riyayane? Risingen niku lak mboten wonten tanggalan, mboten wonten kalender, riyayane kapan niku ditangleti. Jare Sayyidina Ali, al-yaum Aid, sekarang itu juga Idul, sekarang itu juga hari raya. Al-ams hari raya, kemarin juga Aid, wal ghad al-Aid, dan besok juga Aid. Kapan riyaya niku? Ketika kita mampu meninggalkan maksiat, ketika kita mampu menjalankan ibadah, iku sing disebut dengan riyaya. Nah, napa maksud riyaya? Kita disuruh berbahagia. Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fabidzalika falyafrahu. Ketika Allah kasih engkau kebahagiaan, ketika Allah kasih engkau fadl, keutamaan, isok menjalankan ibadah, kita isok meninggalkan maksiat, kita bisa berjamaah di masjid, itu kita harus berbahagia. Nggih, makane kula sebut teng awal wau para hadirin ingkang berbahagia. Nggih, bahagia nggih. Nah, kita dikengken, seneng niku dikengken. Gak oleh susah. Dikongkon seneng terus uripe napa kok seneng? Karena bahagia niku menambah umur. Nggih, wong niku lek uripe seneng niku mesti umure dawa. Wong lek seneng silaturahim niku dipanjangno umure. Panjang umur niku mboten terus atusan tahun ngoten mboten. Panjang umur niku artinya kehidupannya niku dipenuhi dengan ibadah, kehidupannya niku jauh dari kemaksiatan, niku jenenge panjang umur. Panjang umur niku mboten lek 90, mboten 150, jenengan pengen umur pinten? Nggih.
Panjang umur niku hidupnya, umurnya banyak digunakan untuk ibadah. Sedikit digunakan untuk maksiat. Niku jenenge panjang umur. Imam Syafi'i niku umure mek 54. Tapi siapa yang tidak kenal dengan Imam Syafi'i? Nah, ngoten nggih. Jadi panjang umur niku adalah kondisi di mana kita niku dalam umurnya niki banyak digunakan untuk ibadah. Nggih, seneng nggih? Nah, nggih, mangane pun susah-susah. Para jamaah sedaya ingkang sangat kula hormati, kita juga perlu berbahagia bahwa kita dalu niki saged berjamaah. Wau pun jalankan jamaah salat maghrib. Mangke mantun niki muga-muga sik didawakno umure iso jamaah isya. Soale wonten wong niku mari jamaah ditamoni malaikat Izrail nggih. Alhamdulillah seneng. Nah, timbang pas wayahe napa jenenge ongkang-ongkang ndelok sinetron mari ngono ditamoni malaikat Izrail mboten penak nggih. Pas teng masjid mari ngono dijukuk malaikat seneng laporane mati no masjid. Seneng mati no masjid nggih. Para jamaah sedaya ingkang sangat kula hormati bahwa salat berjamaah niku sangat mulia nggih. Makanya kula kudu seneng, kita kudu seneng ketika iso menjalankan salat berjamaah. Abdullah bin Umar niku putrane Sayyidina Umar bin Khattab. Niku suatu saat pernah tertinggal jamaah salat Isya. Nggih. Lajeng kemudian karena tertinggal karena sampai gak sempat jamaah Isya, akhirnya beliau semalam itu salat sampai subuh. Gadik leren. Napa mergo ketinggalan jamaah Isya. Karepe napa? Karepe jabron lima fatahu minas sholatil Isya fil jamaah. Mergo ketinggalan salat Isya berjamaah, akhir sepanjang malam beliau niku salat sunnah sampai subuh. Mergo saking getune ketinggalan salat berjamaah Isya. Ngoten. Lajeng dipun ngendikaken malih lam takun tafutani salatun fil jamaah fanazala bi dhaifun fasyaghal tu bisababi an salatil isya fil masjid. Suatu saat kula niku ana tamu. Ngoten, ana tamu. Akhire mergo sibuk nemoni tamu niki wau sampai ketinggalan salat isya berjamaah di masjid. Lajeng fa kharajtu atlubu al masjid li usolliya fihi ma'an nas. Terus akhirnya golek masjid-masjid di sing ana jamaah. Nah, lajeng fa idzan al masajid kulluha qad shalla. Ternyata semua masjid niku wis mari jamaah. Nah, akhirnya farajatu ila baiti wa ana khazinun. Akhirnya balik nang omah dalam keadaan susah. Nah, napa kok susah? Mergo ketinggalan gak salat berjamaah. Ngoten. Warada fil hadits inna salatal jamaah tazidu ala salatil fadhi sab'an wa ishruna. Bahwa di dalam hadis disebutkan bahwa salat jamaah itu afdol luweh apik timbang salat ijen dengan selisih 27 derajat. Jadi le sinten Kiai Marzuki Mustamar niku nate ngendikaaken ben uripe barokah. Urip iku gak dawa-dawa gak apa-apa, pokoke ganjarane dawa. Nah ngoten. Ya napa ganjaran dawa niku? Salat ijen niku hitungane siji, lek salat jamaah 17. Berarti salat jamaah padha karo salat ping 17. Ngoten. 17 pancet nggih. Nggih. Kan dhisik wonten sing protes sing kula Pak, kan dhisik kok mah HP tole kore gak mundak-mundak ngoten nggih. Oh gak mundak-mundak. Mangane waktu kula jamaah salat teng ngene Bulu Lawang niku pas krungokne pujian saderenge salat niku. Lah ternyata teng mriko niku sing pujian niku pinter. Oh gak 17 diganti 100 derajat ngoten nggih, diganti 100 derajat nggih.
Cek napa akhire waduh tepak salat ndek kene iki. Gak 17 ndek lenyang 17 ndek kene wis 100 iki. Nggih. Akhire nggih jamaah teng riku kula napa 100 ndek kene. Nggih. Nah, lajeng napa osi hikmahe kok 17? Kenapa kok 27? Pangeran niku lek gawe Kanjeng Nabi niku lek gawe lek nyebutaken kok 17 kok mboten jangkep 30 tah 50 ngoten nggih. Tah 70 ngoten nggih. Napa kok 17? Napa ngeten dipun ngendikaaken bahwa setiap orang niku berbuat kebaikan niku ganjarane dilipat gandakan 10 kali lipat bi asyri amsalihha 10 kali lipat. 10 kali lipat. Lah al jamaah yang dimaksud jamaah itu adalah 3. Jadi barang niku pokoknya 3 niki wis disebut dengan jamak. Kalimat niku pokoknya isine 3 disebut dengan kalimat jamak. Awakmu wong pira iki mau? Wong akeh. Pira? 3. Wah. 3 kok akeh? 3 iki wis disebut akeh. Nggih. Sing disebut jamak niku 3. Kalimat jamak niku pokoknya 3 niku jenenge jamak. Nah, tiang sing berbuat kebaikan niku bi asyri amsalihha 10 kali lipat. Lah tiang sing salat berjamaah niku lek jamaah niku lek tiap orang ganjarane 10. Lek wong 3 berarti pinten? 30. Nggih. Lah modale siji-siji wong 3 niki wau dijukuk modale sak wong karek 9. Lah lek 9 ping 3 pinten? 17. Nah, jadi kenapa kok 27? Karena setiap orang niki ganjarane 10 kali lipat. Kemudian setiap orang diambil dari hak modal pokoknya nggih niku siji, mangkane karek 9. Kemudian 9 niki mergo jamak niku 3, maka napa salat jamaah niku ganjarane 27, 9 ping 3 lah. Terus kemudian karena fadlnya Allah, kenapa kok akhirnya jamaah itu cukup 2 orang? Nah, jamaah niku sholatul jamaati, sholat jamaah niku disebut dengan sholat berjamaah niku minimal ono imam karo makmum. Imam karo makmum niku sampun disebut dengan jamaah. Pak ya nopo lek makmume sik cilik. Nah, makmume sik cilik kadang-kadang jenengan nak ngoten nggih, putune melok jamaah. Aku niate jamaah apa gak lek ngeten iki. Nah, lare alit niku pokoke empun tamyiz, nggih empun tamyiz, terus empun sunat lek lanang, niki salat empun sah. Sehingga kita berjamaah dengan anak seperti itu sampun cukup sah. Nah, nggih ngoten nggih. Niku pun cukup. Lah mangkane boleh anak kecil niku durung balik pokok tamyiz niku ngimami niki pun angsal. Normaleh arek cilik ngajine penak. Sing tuwek ngajine gak entos. Ngaji gak entos. Nah niki sakjane arek cilik niku nggih angsal ngimami, pokoke salate wis sah. Terus pun sunat. Nah, soalnya lari niku dereng sunat tidak disebut dengan suci karena ada kulupnya. Napa kulup niku? Pocok ndek endel ndek ngene manuke bocah cilik niku sik tidak bisa bersih. Ngoten nggih. Mangkane lari niku lek dereng sunat, dereng sah salate karena masih membawa najis. Lho, ndek jerone awak kan ono najis kabeh, tapi itu disebut anggota zahir, anggota jaba. Tadi teng kulup niku jenenge anggota njaba. Lek anggota njaba niki kudu bersih. Lah gak mungkin lari niku lek wawek terus jero disemprot kan mboten mungkin. Lah dadi lari alit lek dereng sunat niki tasik dereng sah. Nah, sampun. Lah niku salat berjamaah. Wonten tiyang niku ketinggalan salat berjamaah sahabat niku. Lajeng kemudian akhirnya beliau fasolaitu al-isya as-sab'an wa isrina marrotan. Mergo ngerti lek jamaah niku ganjarane 17 terus akhirnya wong niku salat isya ping 17.
Kenek mboten ngeten iki. Nggih wis dadi salat nggih wis kenek-kenek mawon. Artine napa? Mengulangi salat niku angsal, yang penting yang kedua niku lebih afdol dan tidak berulang-ulang. Lah niki kok wonten sing ngeten. Nggih niki saged nanti disebut dengan salat sunnah mutlak. Nah, akhirnya jadi salat sunnah mutlak. Nah, akhirnya salat niku ping 17. Kemudian mantun salat terus tilem. Ketika sampun dalam keadaan tilem niku bermimpi. Dalam mimpinya niku dekne ketemu karo kelompok napa ontan-ontan, pantan wong numpak jaran akeh. Awake nggih akhirnya nguber nunggah jaran pisan terus nguber. Ternyata gak iso nguber niku. Terus satu orang niku akhirnya mandek ditakoki, "Apa sampean kok nguber?" "Iya, aku mau ketinggalan jamaah." "Gak iso. Sampean masih nguber, kami itu ndak akan bisa. Gak akan bisa menututi fadilai salat berjamaah." Ngoten nggih. Lah niki damel gegerei kita, damel napa menyemangati kersane kita niku sregep berjamaah. Sampun. Salatul jamaati fi ada'in maktubatin sunnatun muakkadatun. Salat jamaah untuk salat fardu sing ada niki hukume sunnah muakkad. Sunnah muakkadah. Jadi salat tenggene salat fardu untuk salat ada. Jadi salat sanes salat qadha niki dipun hukumi sunnah muakkad. Tapi wonten ingkang ngendikaaken Imam Ar-Rafi'i niku ngendikaaken bahwa hukume niku fardu kifayah. Fardu kifayah niku artine napa? Lek gak ana sing nglakoni blas iki dosa kabeh. Nah, dosa kabeh. Misalkan sak teng mriki sekitare masjid niki gak ana sing jamaah blas, dadi masjid niki kotong. Gak ana wong jamaah. Niki kabeh kenek dosa. Kula nate teng ngene nggih teng ngantang mriki teng desa. Niku ketika waktu zuhur kali asar. Kula pas teng mriku zuhur karo asar. Masjid niki yo gak ana sing adzan, gak ana jamaah. Masjidnya gedhe, kali mriki gedhe mriko. Nggih, tapi gak ana jamaah. Lah lek ngeten iki ya napa? Lah kok wong sak sekitar masjid niku malah kena dosa kabeh. Mergo napa? Meninggalkan fardu kifayah. Nggih, kaya hukume napa jeneng ngrumati mayit niku nggih fardu kifayah. Nah, nek gak ana sing ngrumati kabeh kena dosa. Misalkan saniki usum ngeten iki ana wong mati wedi kabeh ngrumati wong mati, akhire gak dirumati dijarno mawon. Lah niki dosa kabeh. Nah, nggih, niku fardu kifayah. Nah, kangge sinten fardu kifayah niku lirrijali albalighina al-akhrara al-muqimina fil muaddati faqat. Kangge tiyang jaler ingkang sampun balek, ingkang merdeka, ingkang mukim. Nah, hukume niku wong lanang balek mukim kudu musafir. Nah, niki lek misalkan kok gak ono sing salat blas lek nurut pendapat niki malah kena dosa kabeh ngoten. Bahkan menurut Imam Ahmad bin Hambal, hukume salat jamaah niku adalah fardu ain. No fardu ain, ya wis wajib kabeh angger salat maktubah wong lanang kudu dilaksanakan dengan cara berjamaah. Ngoten. Lah kangge tiyang estri napa wala ta'akkatu annadhu lin nisa'i ta'akkudahu lirrijal. Kanggene wong wedok niki perintahnya tidak sekuat koyok perintahe kangge wong lanang. Gini wong wedok tetep ana perintah tapi mboten sekuat kangge wong lanang. Napa walir rijali alaihinna darajah. Wong lanang niku di atas perempuan itu dia mempunyai tingkatan napa jenenge? Ada derajat yang lebih tinggi. Di dalam napa? Niki di dalam masalah perintah di dalam melaksanakan sholat berjamaah. Pun. Lajeng
Wal jama'atu fi maktubatin lidzakarin bi masjidin afdalu. Jamaah untuk salat maktubah kangge wong lanang di masjid itu lebih utama. Di masjid lebih utama. In wujidat fi baitihi faqat fa huwa afdal. Tapi misalkan di masjid ga ono jamaah onoe ndek omah, ya napa? Maka yang lebih baik niku salat jamaah ndek omah. Lho, kok ngoten? Kok ngoten? Misalkan ngeten. Nang masjid dhewean wong ga ono sing gelem nang masjid, soalnya wedi kabeh. Akhire lek ndek omah dhek malih salat jamaah, soalnya ono keluargane. Ya napa niki? Nah, niki sing afdol salate teng kene griya, salat berjamaah. Nah, tapi salat jamaah niki. Pun. Tapi lek misalkan teng kene masjid niki padha-padha gak jamaah nggih lebih utama di masjid. Tapi untuk sholat berjamaah tinggane masjid niku jauh lebih utama dibandingkan sholat jamaah di rumah, karena podo-podo jamaah di masjid itu ada keutamaan yang berhubungan dengan tempat. Tadi ngeten, ibadah niku ono jenenge nafsul ibadah. Nafsul ibadah niku nggih keadaan ibadah itu sendiri. Yang kedua ada hubungannya dengan waktu. Yang ketiga ada hubungannya dengan tempat. Nah, ada hubungannya dengan tempat. Nah, ketika terjadi ta'arud, persulayaan, misalkan ngeten, kayak sing kula critaken wau, salat di omah tapi jamaah, salat di masjid gak jamaah, pundi sing afdol? Sing afdol salat di omah dengan berjamaah. Kenapa? Karena ini hubungannya dengan nafsul ibadah. Sedangkan di masjid niki berhubungan dengan tempat. Nah, berhubungan dengan tempat. Nah, lek ningali afdol niku mongko lebih baik salat berjamaah di rumah. Sakniki ngeten, misalkan terjadi ta'arud, persulayaan antara lek aku ki salat jamaah gak iso khusyuk, tapi lek salat ijen iki iso khusyuk. Nah, ngeten nggih. Niki pundi sing diutamakan? Nah, tapi ketoke biasae lek rupane ndelok awak-awak ngeten niki, salat ijen ya gak khusyuk, salat jamaah ya gak khusyuk. Nggih, lek ngoten ya napa? Lek ngoten niku panggal luwe apik salat berjamaah lek padha-padha mboten khusyuke. Sebab teng ngene Irsyadul Ibad niku dipun ngendikaaken ngeten. Ketika orang niku salat ijen niku diterima karo pangeran niku angel. Nah, nggih, diterima niku karo pangeran angel. Sedangkan lek salat niku berjamaah niku diterima niku gampang. Kula niku biasae ngeten. Lek wonten mulang ngaji ngoten niku arek dikon maca bareng niku enak bener kabeh. Tapi begitu dikon maca dhewe-dhewe, ting pletot gak karu-karuan. Berarti napa? Oh, lek jamaah, lek macane bareng niki liyane iso gampang ketulung. Sing gak pate entos malih melok ketoke entos. Masih ome umi-umi tok. Ngoten nggih. Nah, dadi artine ketika kita niku salat berjamaah itu lebih mudah diterima oleh Allah dibandingkan salat ijen. Ngoten. Tapi lek umpamane salat ijen niku iso khusyuk, lek salat berjamaah gak iso khusyuk, niki nggih wonten ulama yang menyatakan yo apike salat ijen. Niki bahkan Imam Ghazali ngendikaaken lek ulama tasawuf nggih, semua ulama tasawuf niki mengendikaken lek salat sing khusyuk niki luwih apik, mbuh jamaah mbuh ijen. Nah, artinya napa? Lek misalkan kita niku lek jamaah gak iso khusyuk aku. Polahe lek jamaah iku mesti cepet. Lah aku ki lek gawe ndengkul ngono niku lara suwe. Ngoten nggih. Ngadeg niku ya teko ndodok nang teko ngene sujud nang ngadeg iku suwe sampai akhirnya mesti ketinggalan. Gak iso khusyuk aku. Tak lek dhewek aku iso khusyuk soalnya sak karepku dhewe. Nah, lek ngoten maka sebaiknya salat ijen. Nggih. Khusyuk niku napa sih? Khusyuk niku fokus.
Tapi ketoke tak delok nih awak-awak ngeten iki ya mbok dhewe mbok jamaah apa enggak ora patek khusyuk, mbok khusyuk mbok ora nggih. Tapi Allah niku mboten koyok menungso. Allah niku gampang nrimo. Makanya Allah niku sebut syakur. Syakur niku gampang nrimo. Gak koyok menungso. Allah niku pokoke ngongkon awakmu salat to, ya salat. Ngoten niku pokoke awake dhewe salat niku Allah pun nrimo. Makanya wong iku iso salat napa jenenge iso Fatihah ya Fatihah tok, gak iso surat nggih mboten napa-napa. Gak iso maca Fatihah, wis maca bismillah iso bismillah tok nggih diterima karo Gusti Allah. Napa? Nggih karena Allah itu syakur, gampang nrimo, mboten kaya menungso. Ngongkon anake lek tukokno rokok nang warung, nggih budal. Biasane ngrokoke grendel. Lah pikire anake bapak wis seneng biasa tuku rokok grendel. Waduh iki dikai dhuwit 15.000 lek grendel susu. Nah, beneran tak tukokno grendel. Tibae bapake njaluk Samsu. Wis tak kon tuku rokok dhuwit 15.000 mek oleh grendel. Lha jenengan biasa grendel wis dikongkon dilakoni panggah gak panggah dioring-oring ngoten niku lek menungso. Tapi lek Allah niku gampang. Pokoke dikongkon kita nglakoni niku wis cukup. Nah, niku Allah niku makane disebut syakur, gampang nrimo. Nah, mboten kaya menungso. Pun wahia bijam'in katsirin afdal. Jamaah dengan jumlah yang lebih besar niku lebih baik, lebih utama. Dadi lek ana wong loro dibandingno karo wong 10 niki apian wong 10. Nggih luwih utama wong akeh. Sebab wonten hadis dipun ngendikaaken wa makana aktsarun fahuwa ahabbu ilallahi taala. Dan lan perkara ingkang luwih apik, luwih akeh, nggih luwih akeh jamaah yang lebih banyak itu lebih dicintai oleh Allah. Jadi jamaah luwih akeh niku luwih apik. Illa li nahwi bid'ati imamihi, kecuali misalkan niki terjadi bid'ah pada imamnya. Nah, imamnya niki ngelakoni bid'ah. Misalkan utawa imamnya niku tidak sesuai dengan madhab yang kita anut. Misalkan awake dhewe madhabe Syafi'i. Imam Syafi'i niku menyatakan bahwa basmalah niku bagian teko Fatihah. Sementara imame niki gak maca bismillah. Lek cara Imam Syafi'i niki mboten sah. Lah kita makmum kepada orang yang seperti itu dengan jumlah yang banyak dibandingkan dengan imam yang sesuai dengan madhab kita tapi jumlah titik lagi lebih afdol. Misalkan ngeten, masjid niki misalkan wonten masjid gede, mboten masjid niki. Wonten masjid gede. Niki masjid sing madhabnya mboten sami kali kita. Yang misalkan mengikuti madhabnya Imam Malik yang tidak menyatakan bahwa basmalah bagian teko Fatihah. Akhirnya imamnya gak maca bismillah. Teng mriko wonten musala cilik. Jamaah mek wong 5. Tapi sesuai dengan madhab kita. Lah niki pundi sing sae? Lah niki sing afdal melok sing ngene jamaah sing 5 niki wau. Ngoten nggih. Karena ndak sama. Makanya kula kadang-kadang nggih sempat getun ngeten. Pas salat teng ngene masjid, teng perjalanan ngoten, dikon ngimami kula mboten purun. Tibae imame gak maca bismillah, getun aku mau melok nggih. Roh ngono gelem mau kon ngimami ngoten nggih. Nah niki ya napa kita semerep bahwa imam niku maca bismillah napa mboten. Nah niki nggih ada korenahnya. Misalkan ngeten, sakjane sah napa mboten. Lek misalkan imam niki tidak membaca basmalah, yakin imam tidak membaca basmalah, maka itu menurut kita tidak sah. Kita tidak boleh berjamaah dengan orang yang demikian. Tapi lek orang niku tetap membaca bismillah tapi sirri, pelan, maka kita sah berjamaah dengan orang yang demikian. Teng pundi semerepe wong niku maca bismillah karo gak? Misalkan nek mantun takbir rakaat pertama, lek niku lah gak krungu suwe nggih moro-moro terus alhamdulillah lan niku diyakinkan bahwa wong iki maca bismillah niki sah.
Tapi lek misalkan ting rakaat kedua, nah niki baru diketahui. Allah, mari enggak mantun sujud terus tangi. Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Gak ono jedane, berarti jelas gak maca bismillah. Ya napa lek ngeten iki? Ya kita mufaraqah. Nah, kudu misah. Napa kok misah? Karena kita meyakini imam itu tidak sah dan jamaah dengan imam yang batal itu tidak boleh. Nah, ngoten nggih. Kita mufaraqah. Mufaraqah kita ya wis langsung misah, niat misah teko imam, niat salat ijen. Nah, niki napa jenenge carane ngoten mufaraqah. Utawa imame niki batal. Imame batal. Tapi imame nerusno ae mergo isin. Lah aku mosok imam masih ngentut mek pes mosok ya batal nggih. Ngentut iku lek gedhe tot ngono ya batal, tapi lek mosok ya batal sih. Lah posisine dhek dadi imam akhirnya isin arep batalno isin soalnya posisine imam apa maneh imam masjid gayet dhewe ngeten. Nok ngarep dhewe masih marung te mundur. Lah aku iku kok lah yo napa hilang kemaluan saya ngoten nggih. Besar kemaluan saya lek ngeten. Akhirnya ya napa diterusno padahal makmum sing teng mriki semerep iki mau muni sau krungu ngoten nggih. Lah kok makmumnya kok tambah panggah melok, ya batal makmumnya, ndak sah. Ya nopo, ya wis langsung mufaraqah salat ijen. Pak, mantun ngoten lah makmum liyane lak garo, sing garo ya gak apa-apa, sing eruh kok melok ae ya panggah batal. Nggih, lek sing wong telu ini kan krungu, eruh, tapi sing makmum nang mburi kan mboten eruh, mboten napa-napa, eruh garo niku gak melok hitungan. Ngoten nggih. Dadi wong garo niku gak melok hitungan. Akhire ya napa? Salatnya tetep sah. Makmum sing garo tetep sah. Tapi makmum sing eruh, nah kok tetep melok. Lah niki mboten sah. Ngoten nggih. Nah niku napa masalah mengikuti kepada imam. Nah, dalam masalah salat berjamaah. Lajeng ya napa? Misalkan kita itu pengen baleni salat iadah salat ketika kita menemukan jamaah niku wis didekno misalkan ngeten kita niku salat nok masjid ngenteni jamaah gak teko-teko wis tak salat ijen begitu salat tengah-tengah tibae jamaahe mulai tibae moro-moro imame teko makmume teko dikomati akhirnya waduh ya napa niki? Lah niki sunnah untuk niatnya diganti salat sunnah mutlak. Nah, langsung oleh loro oleh telu isra langsung tahiyat salam. Nah, salam terus ngoten melok tenggene jamaah. Ngoten nggih, niku angsal, langsung pindah nang ngene melok jamaah. Ngoten. Terus manten ngeten. Misalkan kita niku salat salat ijen tengene griya. Salat ijen tengene griya. Manten ngoten liwat masjid tibae masjid jamaah. Waduh, tibae isik jamaah dik ini. Padahal wis mari salat zuhur. Misalnya wis mari salat zuhur, liwat masjid arepe budal tibae teng mriki jamaah, langsung melok meneh iadah niki angsal. Nggih, syaratnya niki wau luweh afdol yang kedua. Ngoten nggih, luweh afdol yang kedua. Sampun sakjane kula pengin wonten tanya jawab tapi mergo wektune pun telas mangke senes wekdal mawon dipun lanjutaken. Sampun nggih. Para bapak, para ibu jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, sekedhik ingkang berkaitan kali salat berjamaah ingkang sampun kula sampaiaken niki wau mugi-mugi kita sedaya ngaos dalu punika dipun barengi kalih rahmati Allah, dipun paringi ilmu ingkang bermanfaat, ndadosaken kita sedaya tambah sregep, tambah enteng oleh nglaksanakaken salat berjamaah lan mugi-mugi kita sedaya dipun catet kalih Allah sebagai orang-orang ingkang sedang menuntut ilmu. Allahumma amin. Di mana tiang ingkang sedang menuntut ilmu
dinyatakan oleh Allah sedang berjalan menuju surga. Nggih, sedang berjalan menuju surga. Monggo kita akhiri kanthi waosan suratul Fatihah dipun lajengaken kalih doa kafaratul majlis. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.